pun lahiraken kanthi wusan tahmid alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik wa salim kunjuk datang Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang rinten dalu estu kula panjenengan sedaya antu-antu muga syafaat adalah pitulunganipun wiwit menika donya antos wonten ing akhirat samangkenipun. Amin. Para punden, para pini sepuh, Bapak Ibu sedaya yang kita hormati kita muliakan, Bapak Wagiman minangka wakil estu sepindah malih saderengipun matur kata-kata nyuwun pangapunten menika namung napa nggih jan mboten persiapan katen. Dadi ping adine dhewe pokoke dijok-joke ngaten. Estu kula nggih nyuwun pangapunten mboten saged matur kanthi ingkang sae. Namung sak saged kula badhe kula aturaken. Hadirin para bapak, para ibu, nyuwun pangapunten minangka wakil saking panjenenganipun Kang Wagiman dalah ingkang garwa estu iman dalah ibu menika sampun sepakat menika badhe raketaken anggenipun paseduluran menika manggihaken putra sami putra Mas Bayu kali Mbak Nurun. Alhamdulillah kanthi donga pangestu panjenengan sedaya pinyuwunan sampun pun leksanakaken. Alhamdulillah abdu nikah sampun kaleksanan. Estu mugi-mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya abdu nikah ingkang sampun salajengipun panjenenganipun Bapak Wagiman dalah ibu ing mriki badhe kula wentah ketoke Nurul menika nggih pun gedhe saged pados napa dhuwit kiambak ning niku nggih cara pemikirane nggih tasih bocah dados makaten tesih kathah nyuwun bimbinganipun Bapak Ibu sedaya mekaten. Namung cekap semanten nggih kula matur mewakili saking Kang Wagiman kathah pados kula nyuwun pamunten kita pungkasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ini kamu itu. Diminum yuk. Sepisan kula matur minangka wakilipun panjenengan Bapak Jayimantoro menawi kala wau Pak Wagiman ngersa dhateng Keng Rayi nek boten gantung niku rayine mbake nggih mana kaya persis padha lir napa boten Mas niki makmur makmur sedaya Pak Wagiman kula kemutan kula pun tau tengah Pak Wagiman kuring kanca. Mbuh kanca apa mben? Dhewe tukang kayu. Tengah Pak Murjiman. Bila salajengipun asalipun para bapak para sedaya inggih kula minangka solehipun saking Bapak Jayimantoro. Niku wae kula ngaturi ya dadak dadi medhun misak pun katuri. Iki dereng ganti kula ganti usah tampune wis rawuh e. Makane mari ngendika niku kira-kira jam 8-an. Aku kene ngisak durung rampung wis padha rawuh teng mriki. Mila ngapunten ingkang sanget dhateng asanipun para bapak, para ibu sedaya khusus dhateng rombongan saking Gedung Pajang Bosari Pajangan Bantul. Nampi ingkang dados atur pangandikanipun ingkang pun ngendikaaken saking duta kala wau bahasanipun menika nyerahaken kala wingi
Pak Jayemantara nyuwun gungan dhateng panipun Bapak Wagiman ing supados napa akid nikahaken dhateng kang putra kakungipun pun jodohaken kalian genduk sinten asman Nurul Hasanah. Menika kastatan sampun kalaksanakaken rikala dinten Ahad tanggal 21 Desember wancinipun tampuh sedasa. Wilogongan dhateng asanipun para lenggah sedaya wonten ing dalu menika panjenenganipun Bapak Wagiman ngaturaken bahasanipun ya apa Masrah. ora dadi nggake boyongan ora boyongan. Wis pokoknya silaturahmi kepengin Oke. napa nanjihaken griyane Pak sinten Mas Bayu kuwi piye kaya ngapa wis ngoten iki kahananipun wong wingi niku bar wonten tarum niki kalih dinten dibongkar niki kalih dinten dibongkar wonten informasi ya wong saiki ora boyong-boyongan ya kok kumpul informasi ngendikane niku lajeng mriki ngaturke manten. Ngaturke manten iki yo ora mung wong loro tok kula yakin sono tambahane mbengu kancane mbok sedulur kok sedhi. Kanthi ben kepengin akrab kaliyan keluarganipun Bapak Jayemantara. Boten sanes menawa ingkang kepun ngendikaken sedaya menika wau sampun kita tampi kanthi remaning penggalih Ingguk mari sawan kala wonten ngendikaken umpaminipun kekalihipun menika Mas Bayu dalasan Nur Hasanah badhe cumandhok wonten ing Nur Hasanah ngapunten. Nur Cahaya Nurul ya hampir sami. Menika inggih sak kamat-kamat kula selaku tiyang sepuhipun badhe kita ulang muruk ugi mbok menawi samangke cumandhok wonten ing papan kedung menak mriku dhuwur iki papane ngare medhun kula wingi meh lajeng dronjong sih mriku niku lah gelas weting piting jebul katon ya sing jual mulung arep medhun ya ila pisan malih kacanipun rombongan saking keluarganipun Bapak Wagiman saking Kedung kula minangka wakilipun Bapak Jayemantara sangat nampi awit pasrahipun manten kekalih namung sampun ndemakaken kemawon mugi-mugi kekalihipun menika dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin kita jagi di samping sakinah niku wis oleh kesenengane Mas Bayu sakinah niku remen tentrem juga wong cai dongan turu iso ora turu niku seneng. Lha muga-muga ya oleh sakinah ya mawaddah ana kasih sayang iku muga-muga pun paring rahmati dening Gusti Allah. Iku sing kula panjenengan kudu dijaga karena rahmatipun Gusti Allah niku dianti aja kok anarane wae dadi manten niku tiyang lah sakitipun mengko nek tiba buri-buri yo wah mau Pak ngopo sandung rumah. Wis pernah ya pun jagi supados keluarga menika saged istiqomah anggenipun jagi sakinah mawaddah warahmah. Nambahi atau datang asanipun para bapak para gastul kados datang rombongan saking Kedung san malih kita aturaken matur nuwun awitipun putra kekalih pun pasrahaken wonten ing papan menika ugi mboten apa istilahipun menika mboten mokal kok uga moko nang kono rada supek anggo tak nanggur ben isis ngoten pun kasumangkaken walaupun punci napa pun dibebaske kalih Pak ingkang ngaturaken menika mondok nang kene ya kono nang kono ya kono sak kersane putra-putrane. Nah mula upami kok ujung mondok wonten ing papan menika jeneng menika Pak Jayemantara niku berarti bar niki kira-kira 2 dina meneh lajeng budal iki lho. Ya upaminipun niku ya wis tambah tepalu kaya saknipun ingkang jagi wonten ing kerukunan rumah tangganipun
Mas Bayu kalian Mbak Nurul niku. Mekaten yang saged kita aturaken pisan malih wonten kekirangan telah kalepatan ingin kita ngaturaken makri saking urusanipun Bapak Janji Mantoro sak keluarga tentu kathah kekirangan kalepatan nyuwun agung pangapunten. Kita akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya, gak Pak, tahun. Menjadi pada PI jual itu nyoteng itu mbak kan ini cek nyotengnya ya arep syuting wayu kompliti Pak. Jangan lupa semangka. Oke. Saderengipun matur kathah-kathah estu semangke menawi wonten kalepatan estu kula nyuwun pamunten. Matur nuwun sanget panjenenganipun para pepunden para pinisiwa sagung sedaya titi menika dalu menika kula sak rombongan sampun dipun tampi kanthi sae sedayanipun estu sepindah malih kula sak rombongan entenipun namung ngaturaken matur sewu agung panuwun keranten dalu menika silaturahim sampun punangket cekap panjenenganipun Bapak Wagiman dalah Ibu dalah sedaya keluarga wonten papan menika menawi wonten kalepatan saking arah punapa kemawon estu kula suwunaken pangapunten gandeng sampun punangket cekap estu kula sak rombongan panjenenganipun Bapak Wagiman sedaya keluarga nyuwun pamit mugi-mugi wonten papan menika dumugi papan wonten ing gedung estu ing semangke kaparingan rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Namung cekap mangkaten nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah di sini. Yo, nah,
Derekaken Pak, derekaken Pak. Derekaken Pak. Derekaken. Derekaken. Iki ya. Derekaken Mas. Ush. Ih. Ih, enggak. Ih.